masyarakat dusun Tlilir, desa Tlilir angadani wujuding sesaji agung konjuk mring Gusti Kang Maha Manon. Tumpeng agung kinirap kadheraken bergada taruna manunggal. Manunggaling cipta rasa budi mewah karsa. Bergada jaran kepang kinarya satriyaning praja. Ingkang mijil saka Atmaja lah tetanen ing desa Tlilir. Tumpeng kinarya tetilaranipun para kina, tetilaranipun para wali sangada ing nguni, lumampah lumadi ing ari kalenggahan punika. Lon-lonan munggah ana ing pepanggonan panggung ingkang bawira sasana adi kinarya ngunjukake raos puji syukur mring Gusti Kang Maha Kawasa. Banyu suci sumawuran panjraing sekar ingkang wonten pinggan kinarya pralambanging toya ingkang wening degan ijo kinarya toya suci paringaning Gusti Kang Maha Agung. Tumpeng kinarya kunjuk pring Gusti Kang Maha Nasa boten nilaraken luhuring budaya ing Nuswantara. Wus Bapak Sinaraja kaya jinajar wayang taruna manunggal ingkang gagah piteksa kadherekaken para sesepuh tiyang pini sepuh. Lenggah jajar ingkang sumadya kepareng para bergada jaran kepang taruna manunggal yang tumpeng agung kasuwun sumene sawetawis. Kepareng panjenenganipun Bapak Bupati Temanggung Bapak Agus Tiawan katuran pinarak wonten ing pepanggungan kinarya hanekseni masyarakat dusun Tlilir ingkang pinandegan dening kanca-kanca taruna manunggal anggenipun sedya angadani wilujengan ing dalu menika. Pareng ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa, panjenenganipun Bapak Amin lan saha Bapak Perangkat, panjenenganipun Bapak Haji Rambe, Bapak Haji Tungguk, Mbah Wakijan kepareng handherekaken lampahing adicara. Nyuwun pangapunten panjenenganipun Bapak Bupati Manjing Ajur-ajer kaliyan warga masyarakat desa Tlilir. Sepisan malih dalu menika adicara ingkang kebak berkah. Panjenenganipun Bapak Bupati Temanggung, Bapak Jaran Kepang Temanggung hadir di tengah-tengah kita. Kemarin panjenenganipun Bapak Bupati mendapatkan anugerah dari Jakarta bahwa beliau menggeluti dan berperan 10 tahun, kurang lebih 10 tahun, berperan melestarikan, merawat kesenian kebanggaan di Kabupaten Temanggung, yaitu kesenian Jaran Kepang. Dan malam ini hadir di tengah-tengah kita. Nun sewu Pak Bupati, adicara tumunten kawiwitan.
Pareng matur dumateng Bapak kaum kula aturi wonten ing pepanggungan sak perlu ngujupaken sedya masyarakat dusun Telilir Desa Telilir anginipun ngawontenaken tumpeng saebenipun menika nggadahi kalih pandoman ingkang sepisan ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci dene ingkang kaping kalih bilih warga masyarakat Telilir badhe amiwiti petik soto wiwit ron mas ijo lan ugi milujengi paguyuban jaran kepang taruna manunggal. Samudayanipun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa kaum. Ana kidung rumeksa ing wengi teka hayu luput ing lara luput bilahi kabeh jin setan datan purun paneluhan tan ana wani mewah panggawe Allah gunane wong luput geni atemah tirta maling adoh tan ngarah mami guna duduk pan sirna Rayu sinartan kidung rumeksa ing wengi kasuwun donganipun panjenenganipun Bapa kaum paring donga mangastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah. Kanthi niat wilujengan ing tandali punika, niat wiwit ron ijo, kanthi ngetalaken sutakowan rupi tumpeng telah jenang sakumplitipun, nun inggih niat hormat dhateng para nabi, para wali, nun inggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sak garwa, sak putra, sak wayah sahabate, hormat dhateng Nyai Ageng Mataram ing Ageng Makukuhan, ingkang sumari wonten Gunung Sumbing. Sehormat ingkang bubak cidak dusun Telilir sedaya dipun betosi dipun hormati supados paring sawa pendonga wilujeng dumateng kita sedaya warga masyarakat Telilir saha sekitaripun. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi na'amahu wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sholatan tumujinat biha min jamil ahwari wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami' syai'at wa tarfauna biha indaka al darajat
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم سلمنا وسلم جميع أهلنا وسلم ديننا وسلم أهلنا وسلم رزقنا ببركات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حصل مقاصدنا من مقاصد الدنيا والدين والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lulus raharja donga suci kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Durga mendhak kala sirna karya rahayu mukti wibawa. Paripurnanipun donga suci dening panjenenganipun Bapa kaum keparenga panjenenganipun Bapa Bupati Amugut Ponang Tumpeng ingkang samangkih katuraken dumateng panjenenganipun Bapa Ngateman kinarya sesepuh seni budaya wonten ing Desa Tlilir. Kairingan sesendonang ilir-ilir, telilir ngelilir bareng Pak Bupati Amugut Tumpeng. Tumpeng suci dalasan ulam lembaran kaparingaken dumateng panjenenganipun Bapa Ngateman sesepuh Dusun Tlilir. Parenga Bapak Bupati lan para pinisepuh sumene sawetawis. Ing saderengipun kasuwun panjenenganipun Bapa Bupati senajan namung sak klimah. Ing samangke panjenenganipun Bapak Bupati pareng medhar sabda saderengipun panjenenganipun Bapa Kepala Desa Tlilir ing samangke pareng medhar sabda wonten ing pepanggungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi amma ba'du. Wonten pangarsanipun Bapak Bupati ingkang tansah kula mulyakaken, para sesepuh, pinisepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang kinurmatan lan sedaya warga masyarakat
Desa Telilir ingkang tansah kula tresnani. Ingkang sepindah monggo kula dherekaken ngaturaken puji dalah syukur kita wonten ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten rahmat, nikmat, hidayah saha inayahipun. Sehingga ing dalu menika kula lan panjenengan waget pepanggihan wonten papan menika kanthi ginanjar wilujeng boten manggi alangan satunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Mugia salam saha selawatipun Gusti Allah katetepaken wonten junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten yaumul akhir. Para rawuh ingkang tansah kula hormati, ingkang sepindah tiyang kala ngaturaken agung matur nuwun dumateng pranata adicara ingkang sampun paring wedal dumateng kawula kapurih nyambet wonten acara menika. Ugi matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng Bapak Bupati Temanggung ingkang saat menika waget rawuh hadir wonten papan menika. Ingkang salajengipun kula namung waget ngimutaken dumateng panjenengan sedaya. Pada dasarnya wiwit Ron Mas Hijo menika sampun kita ayahi beberapa tahun yang lalu. Menika matur nuwun sanget dumateng sedaya warga masyarakat Telilir, kegiatan menika saged berjalan kanthi lancar sae boten wonten rubeda punapa-punapa kemawon. Ingkang salajengipun seminggu yang lalu kula kalian perwakilan warga masyarakat Desa Telilir diutus langsung kalian Bapak Bupati kapurih memperjuangkan wiwit tembakau menika. Napa perjuangan masalah tar nikotin tembakau menika. Alhamdulillah Bapak Bupati, walaupun hasilnya belum memuaskan, tetapi kami tetap semangat di belakangi panjenengan Bapak Bupati, karena hidup mati kita dengan tembakau. Nggih mboten? Pokoknya warga masyarakat Desa Telilir dan sekitarnya tidak usah samar. Kita mempunyai bupati yang selalu memperjuangkan hak-hak kita. Kita hidup di negara kedaulatan tembakau ini yang selama ini tertindas. Maka dari itu terima kasih Bapak Bupati. Saat ini beliau bisa hadir di tengah-tengah kita. Kehangatan Bapak Bupati di tempat kita memberikan kedamaian bagi kita semua. Ingkang terakhir, kula namung waget dedonga anggenipun panjenengan sak mangke wiwit panen tembakau menika pikantuk rezeki ingkang kathah, rezeki ingkang melimpah ruah, boten usah samar, tak tasih enten Gusti Allah. Nggih boten? Slogan kiambek, rokok mati, orang rokok mati. Sepakat? Nggih, alhamdulillah Bapak Bupati niki hidup mati Desa Telilir dari tembakau. Ngeten mawon saking kawula namung prolog kirang langkungipun nyuwun pangapunten kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Kepala Desa Telilir ingkang sampun kepareng paring sabda pangandika. Jan kangen orasi ketoke Pak Lurah Telilir. Pareng panjenenganipun Bapak Bupati medhar sabda senajan namung sak klimah. Kenging hanyiram warga masyarakat Telilir sak kukuban wonten ing wilayah Sumping bilih wekdal sakmenika sampun kawiwitan badhe methik rondon soto ron Mas Ijo. Kepareng dumateng panjenenganipun kasumanggahaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya, rahayu, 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 salam waras. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Ingkang tansah kula hormati kula takdimi sedaya para kiai ingkang wonten Desa Telilir, para sepuh bini sepuh kasepuhan ingkang tansah kula hormati dari Forkompinjam Kecamatan kene ini Tembarah Telaga Mulya, Pak Kapolsek Temanggung,
ugi jajaran sampun rawuh matur nuwun. Bapak Kepala Desa Tlilir ugi sedaya perangkat lembaga desa ingkang tansah kula hormati. Sederek-sederek panitia penyelenggara wiwit ron emas hijau Desa Tlilir ingkang tansah kula banggaaken sedaya sederek-sederek sahabat-sahabat Banser Desa Tlilir ugi sedaya linmas Desa Tlilir ingkang tansah kula hormati sumambah sedaya masyarakat wonten Desa Tlilir ingkang tansah kula tresnani. Muga timah nderek Pak Lurah mawon. Intine kula kalih jenengan sami. Sami-sami tiang yang terlahir dari daerah pertanian tembakau. Sami kula saged sesarengan dalu niki wonten Desa Tlilir nggih keranten ron soto. Nek kula mboten nanem soto, mboten sadian soto, wingi kula mboten saged tumbas baliho damel pilkada. Pramila monggo sareng-sareng Pak Lurah wau pun ngendika bahwa himpitan regulasi babagan masalah soto sampai hari ini juga belum selesai. Perlu ada pendampingan dari kita selaku petani tembakau, wajib hukumi. Kados kala wingi Pak Lurah tindak dateng Jakarta dalam rangka protes kaitan onten usulan kandungan batasan kandungan tar dan nikotin ting rokok. Lah nek niku mlampah wis sakniki kondisine niku ya wis kecepit, nek niku mlaku sangsaya leh kepepet. Walaupun apapun kita sebagai muslim yang taat kados wau napa sing pun ngendikake Pak Lurah tetep pasrah kalih Gusti Allah. Tapi apapun ikhtiar teng donya nggih kudu dilampahi. Bapak Ibu ingkang tansah hormati, mbok menawi Pak Lurah kalau wau dalu sampun ngendika kula mung akan menebalkan saja. Niki mboten nonton unsur politike teng mriki. Toh kula ya wis dadi bupati. Kecuali kula ngomong ngoten niki pas agak kampanye niku beda. Bapak Ibu ingkang tansah hormati, ajeng wonten aturan wingi sing saged diprotes rencang-rencang namine pembatasan kadar tar dan nikotin. Pembatasan tertinggi aturan sing ajeng wingi diusulke saking Kementerian Kesehatan niku kandungan tare niku maksimal 10 mg, kandungan nikotine niku maksimal 1 mg. Padahal soto Tlilir niki nek ningali kandungan nikotine kula yakin di atas 6 mg. Nek niku berlaku nggih repot satu. Yang kedua wonten malih ajeng wingi diusulke aturan kemasan polos bungkus rokok. Kemasan polos bungkus rokok niku dadi rokok sing beredar teng Indonesia niku karepe wong kesehatan niku nono gambare logo-logo pabrik rokok. Niku kemasane polos, wonten gambar sing medeni-medeni nika mung wonten tulisane nek niku rokok napa mung cilik. Niku mestine nggih ajeng menghambat pemasaran pabrik rokok. Pramila mbok menawi riyen kula nate matur ning daerah Tiga Gunung sekitar 7-8 tahun yang lalu ketika zaman semanten tasih sareng-sareng memprotes kaitan masalah babagan cukai. Niku ternyata hari ini betul-betul terjadi. Pengenaan cukai tenggene rokok premium golongan setunggal kados gudang garam, jarum, sampurna dan lain-lain. Niki cukene awis sangat. Cukai per bungkus rokok, per batang rokok niku nek sing rokok filter kecandake 1231. Mau ping rolas niku kecandake 14.774 dan lain-lain. Padahal rokok regane pinten. Kegandengan rokok niku larang, sing tuku ya ora akeh. Nek sing wis tuku ora akeh berarti produksine nggih semakin kecil. Ketika pabrik rokok produksinya semakin kecil, maka kebutuhan bahan baku untuk produk rokok mesti niku akan semakin mengecil. Dan ini sudah terbukti
2 tahun yang lalu pabrik sing biasane sok njalurke rejeki saking Gusti Allah tengene kiambak gudang garam pun boten tumbas. Tahun niki kadose dereng. Tahun niki dereng tumbas malih. Amargi panci rokoke pajenge mboten patosa sae kebutuhan bako manggung sing damel rokok ting Kediri niki relatif tasih kathah. Ngoten. Lah niki hambatan-hambatan aturan niku sing mempersempit rokok, pabrik rokok, do masyarakat rokok yang berimbas ketika rokok mboten payu kiambek petani bako sing nyediani bahan baku rokok nggih kenging imbas. Niku sekedhik mawon tapi apapun kiambek tasih kagungan Gusti Allah. Gusti ingkang Maha Kuwaos kados wau Pak Lurah ngendika mugi-mugi kawit acara wiwit ron Mas Hijau dalam menika mugi-mugi doa-doa kita sedaya tansah dijabahi Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kita sedaya tansah diparingi kesehatan panjang umur, karaharjan kawilujengan, ayem tentrem. Mugi-mugi sedaya pabrik rokok sing do tuku mbako manggung muga-muga rokoke payu laris. Allahumma amin. Kula Dede Pejuang nyun ngapunten, wau Pak Lurah terlalu ekspektasine terlalu tinggi. Dede, kula sami kados jenengan sedaya, malah gagah-gagah Pak Banser nek kalih kula. Ngoten niku. Kula Dede, kula mung sak dermi sami kalih jenengan sedaya bahwa saya terlahir dari seorang petani tembakau. Kula saged teng mriki, kula saged sekolah keranten tembakau, dan ketika saya bersama-sama jenengan sedaya mempertahankan eksistensi tembakau ting bumi Indonesia, ting bumi Manggung itu sudah menjadi kewajiban kula. Pramila semua pejuang, semua mempunyai jasa-jasa dalam rangka mempertahankan eksistensi soto ting bumi Temanggung khususipun. Ngoten mawon saking kula kathah kelepatan nyunggung sambutan pangan sami, mugi-mugi Desa Tilir tansah keparingan tetep guyub rukun, masyarakatipun tetep saged selalu saling menghormati, saling menghargai. Akhirnya mugi-mugi kesejahteraan selalu mendampingi kita untuk menyelesaikan hidup di dunia dan pastinya di akhirat nanti. Matur sembah nuwun, kathah kalepatan nyuwun sambutan pangan sami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Bupati. Parenga kinarya tandha tresna Bapak Kepala Desa Tlilir kepareng ngaturaken wujudipun jaran kepang. Jaran kepang menika ingkang damel pengrajinipun asli Tlilir nggih menika nggih. Asli Tlilir. Pareng panjenengan Bapak Kepala Desa hamasrahaken ngaturaken tandha tresna wujudipun jaran kepang. Parang matur Bapak Bupati, niki tondo trisno warga masyarakat Desa Tlilir namung waket paring kuda kepang menika supados dados simbol perjalanan perjuangan panjenengan ngayomi warga masyarakat Desa Tlilir ingkang kuda kepang nika kula namai Agus Setiawan SE Taruno Manunggal. Monggo kula pasrahi panjenengan. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Sing paling penting mugi-mugi masyarakat tansah saged nguri-uri mempertahankan budaya tradisional kita, wabil khusus jaran kepang. Wonten malih sanese asli Temanggung mugi-mugi tansah lestantun apapun ini peninggalan nenek moyang yang mestine mbiyen ajeng gawe jarane meniki rekoso, leh gambar jaran men rekoso. Kita tinggal mempertahankan ini, eksistensi ini, dan penghargaan luar biasa apresiasi kepada para seniman, para pengerawit dan penari kelompok kesenian Taruno Manunggal Desa Tilir. Matur suwun. Matur suwun nggih, Pak.
Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih matur sembah nuwun panjenenganipun Bapak Bupati. Senajan saiki perahan idakepan. Saya sepuh-sepuh idakepan ya prayoga. Yuk, kanca-kanca jarake pang Temanggung. Semuanya yuk. Luar biasa. Tepuk tangan sekali lagi untuk Bapak Bupati kita dan Bapak Kepala Desa kita. Luar biasa sekali Bapak Bupati Manjing Ajur-ajer. Pareng panjenenganipun Bapak Bupati katuran pinarak wonten papan ingkang sampun kasediaaken. Bapak Kepala Desa lan para pinisepuh katuran pinarak wonten papan ingkang sampun kasediaaken. Pada malam hari ini mohon semuanya untuk menjaga ketertiban. Yang sana sepakat untuk menjaga ketertiban, nggih? Yang sana menjaga ketertiban. Seni budaya adalah milik kita. Seni budaya adalah warisan Nusantara. Mari kita jaga bersama. Mekaten Sang Hyang Adilenggah Kakung Sumawono Putri bilih wiwit ron Mas Ijo Desa Tlilir sampun paripurna. Mugi-mugi ing mangsa sata taun B menika Tlilir nglilir paring ana gangsar.
bungane ayo kok gawe pira.
Ya tiap orang wedi yen ngono aku yo wani ayo tanding karo aku yen pancenku wedek loyo ayo ingsun terting
Tepuk tangan untuk Taruno Manunggal. Luar biasa, sangat meriah, sangat menjadikan malam hari ini tampak lebih semarak ya.